Ngomong apa ini? Wah, sepedanya le. Kapan Iya. tuku iki? Wingi Piro ngene iki? 30. Padha ae kamu. 30. Wingi ada lemah. Tak kotak ngono. Nek pinggir dalan. Ayo 30. Iya. Mana iki mesin iki lho? Ya lumayan. Oleh caca ya. Cacan Pingin wis. oleh. Cacan wis. Sematane wong le iki le. Wis tak tuku meneh le. Tuku apa nih? Kepingin nang ora tak dol lemah pisan meneh. Ayo tanya aja le. Kepingin e. Cacan deh wis. Wis aja. Koyo opo iki rek? Numpak kapal paling ngene. Muter rek. Tuku meneh aku. Sip le. Sip. Itu kuah. Tuku meneh wis iki. Sukal meneh dol lemah. Sige, alang gede ini. Kalau mana gini, laris orang. Sip, ang tak sunduku. Woi, sebelum mana? Murah. Ya apa lemah? Jadi popong ono foto duwe aku. Sak ngono mek didik men. Di sapiro. Yo kurang hektar ngono ta. Saya ini koncoku tutul sa. Tilik, dari paling nemu 30 juta. sampe niku. Dong, Dong ya aku. nih. Aku satu kono ana gawe opo? Ade. Ya, tanah. Tanah, lho kaya opo? Tahu ke mana Pak? Lho tanah opo iku mesti mek samono. Ya, pokoknya kira-kira yang apa? Waduh, ya kurang kira-kira. Sapiro, Bang? Hah? Ono sak truk, rong truk ngono. Iki gak tuku. Oh, gak tuku wis gak opo sampe samono. Payu. Gak cuwi ae wis. Payu. Wah, mosok gak payu. Wong bolak-balik gak tuku. Koncoku kok payu jare 30 juta nang kota iki. Sampai ngantuk sing enten wong tuku iki. Tak ron-ronan. Sudah. Bisa mateni wong iki. Apa nang kene? Hei, napa nang kene? Turun nek kene barang. Aku mulai. Loh, Ada lemah iki le. Jaremu ada lemah wingi sak kotak. lemah opo? Jaremu Lemah sak kotak ngene le, sak hektar. Kudu sak kotak ngene iki. untuk ngene iki ya. Kudu. Jarku ngene iki. Ya ngene iki Sak kotak sapa nek cilik dituku? Berarti gak payu iki. Lho gak payu iki. Berarti lopo ya untuk lemah iki le. Ya udah lemah ini dole Tegal ini iki. Iki wis dolen. Oh Tegal ngene iki. Iya, iki dalon. Jarku lemah ngene iki tak kira. Ya opo e gak ira gelem mangke wong. Lalu opo tuku ninja kira. Ya ngimpi ae menghayal.